minta. Cak. Cak minta. Nih, jam rame, Min. Amerika, Cak. Waduh. Sopo nih jero iki? Cepetan. Waduh, salah buka toko aku. Loh, kok sih durung budal kok niku, Pak? Gusti, kula terus cedek aja. Oh, kok sih dilakoni mulai isu mau iki? Teman coba yo. Aku Amin, Gus. Min, tani yo Min. Min, bantuin aku Min. Bantu apa, Cak? Aku diamuk nang bapak kos iku lho, age. Menengo ngarepe jeding wis pokoke ya. Terus cek dikira awakmu sing ndrodok. Aku kerja telat iki, wis kawanan aku. Lho, Wis age. Aku te budal iki. tak ate sik riko, Cak. Wo mari wingi wis. Wis age, tang yo wis. Iya wis. Wis ndang mlebu aku no. Enggak, Gus. Loh, kok ndak jare mau salah telat. Telat ngandi, Gus. Lah nang toko iku mau jarene kon. Tukune sapa, Gus? Loh, oh iya. Sik. Apa, Gus? Ya kita Fanti. Ketok, Di endi? mamengi. Mambengi colon kate opo lah. Gus. Apa boleh? Jangan sampai drone kulkas. Kulkas, tempat coro lah. Halo, Gus. Jadi kan, Van? Lho, ya di toko dong. Dia takon di Van. Sering sadarmu iki lho ono dek kene iki. Kok meneng kon, Van? Anu, Gus. Aku sih ngedoli wong. Rame li tokone li. Alhamdulillah. Payu 5. Wah, yo sip li. Iya wis engko totalan wis. Nggih, Gus. Nggih, siapun. Kok telat, Mas? Waduh. Kawanan awak Mbak, ndek main gosip pulon acara. Apa? Karo aku dhewe bingung gosip. Tak pikir prei, ngaku SMS ndek nomere bose sampean. Nah, kok ro ya nang nomor itu? Loh, ndek nota kan ono nomere sih. Iki sepatunya kurang gede, Mas, ijo lole ya. Loh, lah kok iso kurang cc, Mbak? Loh, kurang gede. Kurang gede ya. Yo iso dijolo, Mbak. Ya wis golekno sing persis, cuma nambah sak ukuran. Persis iki. Oh, Res. ya. Nanti sampean arek enggak dijamret iki. Enak malah balik. Lah wong aku ndelok ukurane sing lawas sepatuwe. Nah, jenenge arek kan masa pertumbuhan, Mbak. Tahun wingi ambek tahun saiki lho ya beda. Ya nek sik anyar rak bayi jenenge. Lah iku goblokku, Mas. Lho ya tak goblok. Lah terus apa?
Yo ndak pinter. Wae. Iki Pak, wis. Wis ta, Mas. Wis. Nambah ta? Ndak Mbak, ndak usah wis. Kayak genteni nota tok wis. Piro? Ngono wis 5.000 kan. Tek. Kaya anu Mbak, wis di apa jenenge? Apa yo nek ngarani iku pesenan teko bos yo kaya peraturan. Guyon Mas, sik tak golek dhuwit. Iki Mas, Oke. wis yo, tak tuwakno laris tokoe. Nggih. Nuwun Mbak. Ya wis. Rokok rong Van, demak kaya Van. Kono ku ya opo? Gendeng kok ora mari. Sandale sapa kon gawe? Sandal sisian ngono kon gawe ae. Ayo ditotal dhisik iki. Jare awakmu mau payu loro. Endi? Lah niki Gus. Tuh. Iki dak payu loro iki le. Payu siji sak jodoh kaya ngene le. Iki siji. Lah iki jenenge sak jodoh le. Ya opo modele kerjamu iki, Pak? Saben dina pancet ae ngono iki. Aku iki, Van, buka toko iki. Tak belani nang Malaysia ambek bojoku, Van. Sampai bojoku tak tinggal nek kono iko. Dadi aku balik buka toko. Mosok dak saken blas kon nang aku iki. Bayaran yo mesti. Kerja mek longgo tok. Kurang ya opo? Mangan yo mesti. Ngono ya sing njaluk nang pelanggan kon iku. Isin-isini aku ae kon iki, Pan. Isin aku iki ya opo harga diriku iki. Boten nate ya opo. Iki ana sing SMS sik tas. Iki wocon dhewe. Iki delok niki. Ojo ngisin-ngisini aku ae kon iki. Lah iki. Ojo sini-sini aku awakmu le. Ngomong peraturan teko juragane, gak kena kon niku. Aku kesel wis, ndak mau tahu. Pokoknya mulai bulan iki targetmu kudu 100 pasang. Lek ndak sampai tepak nang target iki, kon kawan bali wae wis nang negara. Pegel aku ngrasakno awakmu iki. Wis nang bali kono wis. Kate tak pasangi CCTV toko iki. Kene rolek ono apa-apa. Mas itu sandal lebar Mas. Liyane ndek toko le akeh. Kok wis balik Riko, Cak? Toko dipasangi CCTV. Kok mek siji sandale, Cak? Pedot men, aku sijine. Lek kok sandalmu, Van? Mau dicangking guse mau. Iya, Jul. Aku ya jarene ate gawe sampel nang Gus. Ate pula sandal kok iki. Iya, aku weruh mau. Gus. Berarti Riko lak perlu kabeh nek ngono. Ya weruh lah aku ya. Apa jenenge wong apes, Cak. Nasib lek ngono iku wis. Bos, Apa? ini duit bos kongon ibu bos. Ya bayae ibune digawe alasan, sesuai kualat ngono e kan. Penting bos, masalah nyawa. Kate gawe apa sih? Kayak itu kurungannya manuk bos. Lah terus hubungannya ambek nyawa apa? Nanti disak bos, manuke bos. Ya dikurungi bos. Kak Pandi, bos sih.
Aduh Cak, ndak butuh pil manukku Cak, butuh kurungan. Kok pengen kayak opil. Weh. Awak aslinya ndak masalah, Jul. Masalah apa? Di toko iku ya. Target tau aslinya nang. Dadi saulan niku kudu payu 100 barang. Maksudnya 100 pasang. Ngelu aku. Kene wis. Aku ndek solusi aku. Nek aku ndak butuh solusi, Jul. Aku butuh nek solusi. Solusi ya, dudu solasi. Iya. Oke. Ngono iku ya. Iya. Jalan wis. Iya. Foto aku. Anu wis. Aku butuh kurungan, Bos. Bos,